spesial buat Mas Wakit. Mas Agus, sak pupuh Mas Ateng HEC. Mas Kipli Tringsingan. Mas Wakit HEC. Sak pupuh. Oke. Sak pupuh apa Mas Wakit? Sak pupuh apa? Dinteke Tringsingan. Telingsingan. Iki lagu zaman semongko. Zaman semongko ya. Ayo. Ayo Mbak. Ning apa sliramu sak pupuh. Pokoknya rong pupuh, telung pupuh, wis gak apa nggo Mas Wakit. Dadine kali 15 menit. Matang pupuh, 5 pupuh gak apa. Baik. Bareng sampai bebanggih.
kangen ra bisa mari amung slira kan bisa nabari sor Piye Mas Waget? Pak Tuki, Pak Bupas. Tuki. Oh, Pak Bupas Ateng. bola cokek, Mas masih Ateng, cokek. Mas Ateng, ayo sok. Ayo Mas Ateng, Mas Kipli. Pripun Mas Kipli? karena wakile Iki bose KKN ta iki? Matur sembah nuwun Mas Kipli, berkah nggih Mas. Aja semalang wong bagus. Rasaku iki ora bakal layu. Ora suwe aku balik. Bisa sumanding ana ing sisihmu. Matur sembah nuwun. Nuwun Mas MC Nggih, Mas MC. MC. Matur sembah nuwun nggih, Mas MC nggih. Buta Sukses Pandhawa selalu. Tata Gati Wisaya. Sip. Indraksa Sara Maruta. Nggih, terima kasih matur sembah nuwun dulur-dulur Bogang. Heeh. Nggih, KWS